Awas. Ayo Ponorogo. Tak jikok reoku. Ya aneh-aneh dadak nggo reog bareng to, Kong. Menyesuaikan dengan lagu. Dek yo ije lho. Neng iso ramben. Yo ije lho cah iki. Tahun 90 ije. Yo. Napa omahe sampeyan Pulung Ponorogo? Nggih. Alah. Apa iki sing jenenge Sinden Sriatin? Enten apa to Mas Pedro? Apa Sriatin denggu? Niku pun mati. Mati. Oh, ora ngerti ya. Awaramu sedot lah. Ndek mene jek nyindani aku ning Sumarata kok.
Tahun pinten? Nggone Pak Yatno, Gondo Yatno Sumarata sik nyindeni aku kok wis reneng iki piye? Nggih, ngoten niku lho, Mas. Wah. Slow. Lah pekarane niku perkara alah dandan dukun bayi. Ngadeg kok Gusti bar tandur apa piye jen. Aku mau nyitak botol, Mas. Piye alah Gusti. Pas klambine Mbah Painem ya ngono kuwi. Mbahku mboke Mbah Marno ki Mbah Painem ki klambine ya ngono kuwi. Asli dukun bayi wis ngene iki dandane. Rada maju ngono lho. Sing glamor ya ben glamor kaya ibu-ibu Waranggana kuwi. Sego pecele teko. Kowe sampean jagongan. Wah nek jane iki jane asline keseneng aku iki, Bah. Pripun? Iki sing dipincuk iki jane asline keseneng aku ning gandeng wetengku ki weteng wis ora kena disanak wis. Ya sanu. Ora aku jar buntelno jar. Dikangehi, Mas. Ragi karo Mas anu Petruk lho dikangehi biasane. nggone bar. Pesenane Bu Purba. Ya lewak-lewek iki lho. Heeh, jaga. Kok pecel. Ketoke kaya seger. Ya bar Daud. Bar tandur. Sego pecel Kak. Mantep. Wis ben aja diganggu sik bendar. Bendar sik ora sore mau liwat. Bakso ya klebu, saiki sego pecel ya klebu. Ya kuwi wetenge iki drem kok kuwi. Anu nyuwun kanthi sanget para sinoman peladen niku nyuwun sewu anggenipun bagi pincuk dugi ngen sinden mawon. Ngandhap mboten sah. Yoga ora. Ya ini nasi pegel. Pecel kok pegel. Kowe apa ya iso masak? Ah, ya masak ya komplit to. Gudak apa iya. rawon wis bumbune apa delok. Ya ora lali kluwek. Terus Terus ana bawang brambang. heeh. Ora lali. Kunci lambang sari permat daging kayu legi colok kecap sithik. Cerit. Rawon bumbu rawon. Lodeh. Ya gampang to, Mas. Apa? Bumbu santen ora lali. Ah. Bawang brambang. Kunci lambang sari permat daging kayu legi colok kecap sithik. Cerot. Lodeh. Udah. Sop. Ya gampang, ala sop iki malah gampang. Bawang brambang. Tambahi kunci lambang sari permat daging kayu legi colok kecap sithik. Cerot. Sop kuwi dadi. Kabeh kok diceroti iki. Lah iya, kabeh kok dikunci kuwi lho. Pokoke wis kuwi bumbune sing penting. Kuwi marai sedep. Anak wong bayi. Alah gampang. Bawang brambang kunci lambang sari permat daging kayu legi colok kecap sithik. Cerot. Wis dadi bumbune wong bayi. Ketoke sing suwira petuk pecel iki Mbak Dewi lek telep. Yuyun yo lableb ya. Alah malah nomor loro kok kulor kae kok malah Dek. Sapa? Lah ketok iki lewah. Ngrapi. Ngene engko anggere mulih ning montor iki mbrebeki wong turu lah. Piye? Jian ra umum iki pewedhes e, Pak. Oh, enak iki pecel iki Run. Oh iya, kon juwebret ngono karo. Wong ngono ki nek mesenke jalali sego karo dendeng ragi. Oh, dalange engko nek isu mudhun ketok-ketok. Jalali medhus jalali. Kunci lambang sari permat daging iki kalau cerot ngono langsung. Dalang medhun iki wis kudu ngono. Aku ra sudi nek nggo kei prot ora mangan aku. Mula ya disyukuri matur nuwun ning Pak Dandim. Nggih. Pak Kapolres. Kapolres. Bapak-bapak semuanya. Kena apa tok wayangan kok iso lumintu mergo ya masyarakat ayem Tentrem ngono lho. Liya-liyane geger. Geger. Sok-sok padha gelut, padha tukaran, nganjuk mesti kondusif. Nggonku ki biyen ya anu. Akeh maling akeh kampak saiki tentrem. Ya tentrem wong sajoke kowe dadi RT kok. Iya panjenengan biyen malingnya aku kok, Mas. Arep ngelone aku malingnya iso reno-reno kok. Kowe mau omong apa? Nggonku ki biyen akeh rampok akeh anu maling saiki tentrem. Lah ya tentrem sajoke kowe dadi RT. Iya, lah iya, panjenengan biyen ki maling ki aku, ngono ta? Arep ngelokke ta? Saiki anu malinge wis dadi hansip, wis dadi RT, dadi wis tentrem ngono. Wong gampang nesu. Ya nesu ae yo. Wong kok sabar kaya Mas Petruk iki nyapa. Iki karo ngenteni yogane bendar sik. Ngapa?
Awake dhewe iki kudu ngerti nang kanca. Lah iya to pangerten to. Ngono. Tekon Mas Petruk kuwi. Piye Mas? Wong ki ayem tentrem ki kuncine ning kesatuan persatuan. Nah, kuwi kudu Wong tuweke sakmono bedakne maling karo hansip ora iso. Ya iso to Mas. Iso apa? Bedane maling karo hansip to? Apa? Nek hansip ki njaga keamanan, nek maling ki gawene nyolongan. Lah sing aranane maling bakul sego pecel sapa? Omong. Hansip njaga katermane desa, nek maling ki gawe kapitunan liyan. Wis jawaban. Lah nek kowe bedane apa hansip karo maling? Ya beda. Bedane apa? Nek hansip ki nek disiapne mlumpuk, nek maling disiapne mlayu. Hansip siap mlumpuk. Maling siap mlayu. Goblok meno. Mula bener wong sing bener ki katentreman ya, Bang. Lah apa sebabe maling nek disiapne kok mlayu? Ndek sikil to, goblok men kuwi. Jane mripatmu iso ora ora? Apa ae sing ndek sikil mesti iso mlayu nang alam donya iki? Lah ora percaya. Lah apa? Lah meja ki sikile papat siapno ora begegek. Omong karo mahasiswa ki sing ati-ati. Mahasiswa apa? Ning Sate Mahasiswa apa? Sate SI to? sate Solo. sikil meja ki ijik luwih apik timbang sikilmu. Lah iya. Papat kok ora iso mlayu. Lah iya. Lah meja ki benda mati goblok. Nek benda Masih mati. yo duwe sikil nek benda mati ra iso mlayu. Lah montor ki benda mati kok playune banter. Wus wus wus. Kowe Mobil. mlebu ning Jodipati ki sing daftarne aku lho. Lho, iki rak genahe to, Mas. Kok terus ngono. Ngrene sing ngejak aku kok ngejak ngengkel. Lah Apa iya mangke jare ra iso benda mati ra iso mlayu lah montor mobil kae benda mati kok playune banter. enek mesine nyuk. Benda mati nek enek mesine ya ora anu playune banter kok. Lah mesin jahit ki nek mesine ora mlayu. Wah tak suwek lambemu tenan lho engko. Lah wong mesin lah iya. Lah iya to. Mesin jahit kae kabeh jenenge mesin ya. Heeh. Kok gak mlayu. Ha ning rak dipancal. Ora mlayu ning mesin jahit ki nek sing rung enek dinamone kae rak dipancal muter. Lho. Alah bojoku ki tak pancal kok minggat. Lah bojomu bosok mesine kok. Nesu wae. kok. rembug anu hansip kok teko. Lah apa enek kok teko meja barang iki nggo ngepruk kowe apa piye kok. Jarine di sikil mlayu. Lho. Lah kuwi terus bumbune apa? Kunci lah Mas Arif pernah daging liur cok. Dandane klambine ngono jan pantes. Bener sampean kaya wong pulung kuwi lho. Pulung to diradik kota slaung ngrayun kono iki. Malah kuwi Mas iki nate kolaan jero nggonku. Gak dibayar kuwi rong tenik. Kowe iki pol-pole kono lho Gemarjo kok Gemarjo. Anu tulaan munggah nglorok. Lah kuwi ra ngerti tenan nek Sriatin ki wis Wis meninggal Mas. Sakit tenan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Suarane apik. Padahal nek nyinden ya jejerane iki ya Buyatmi. Yuyatmi Darsini Sriatin Butantina. Ngono biyen ki. Yen kuwi sindene Pak Anom kok. Wis Bawa. sing saya dalu Ngono kuwi Mbak Yatmi ning pinggir dhewe kono. Iya. Trungko nang pondokan terus pleding-pledingan karo Butantina. Wong loro kuwi. Esuk. Nah iki. Mbak Kayu yo padha nutu. Isa ora kowe wi. Pari kang wus tuwa. Iki ngguri iki mergo parine jan wis kuning kabeh kae. Karek ngerit. Ngedos ni ya enek wong kelangan sak hektar mbuh ya iki. Nek nggon bersih desaku kono biyen tau terus bar ditabuhi mayang koroi terus ora panen. Lah nyapa? Lah lemune kleru nggonku tembange kok kleru. Pripun? Omo subur tandur lebur. Walik lemune. Terus ora panen. Sing subur omone, Sing subur omong. Monggo Omo subur tandur lebur. kak ngono belake lulu
aku nah sing gawat nggon kene iki Nek nganti kleru. Sindene angger nek iki ya ora mungkin mayang kara kleru. Sinden nggonku ya tenan jebles tenan. Ama subur tandur lebur lho. Petanine jerit kabeh. Ayo. Amos. Lah Ya ta. Jadi barang Allah iki mesti gampang nular. Nek sing apik ki angel. kowe ya kok wis nular kowe. Ya meh. Ama lebur. Ayo Mbak Yatmi, monggo. Ama lebur tandur subur sinabi. None nanona. Mosok kene neh. Yo esuk ngopo? Aku urung tuwa. Wis Urung. kasur guling wis cuma wis. Pancen nyata Mas Paryono lagi Parjono lagi kurdo. Tak murep aku. Malah murep. Dek lunga ning sawah. Tak murep aku. Dheweke njabuti telo. Terus digethuk-gethuk diaturke Pak Joko. Ayo yo. Tekan iki mau. Pari kang wus Pari kang wis tuwa. Lesang aluh wis mawis pancen nyata bekarisi ayo no penak tenan buyat Seger, sing seger, Tiongkok. nyuwara gamelane Pak Joko larase pleng. Muni wah iya. Seleh 5 kak semeleh. Plek. Awas. Piye wae cucuk le nunggang bis iki Nyampleng-nyampleng. nyambleng. Sing sairama karo iki ya ana. Eling kula lho niku. Ngopo, Bah? Lirik-lirik plero ane saja piye rambut sanggul madul madul diawul awul aduh saja piye
Aja maju. Nanonane. Nenai. Ndlyo tung tampane kudu kuwi. Nenai nenai. Tak. Ora. Mapakno. Yo. Warna-warna pacane. Ah, ape tenan iki. Ronem. Sarah. Aku nek ramayang kara ya ra wani. Wis Sacek kene iki tenan. engko nek iso dibalang karo timbul sing enong. Nek ora mayang kara aku ya ra wani. Lah jenenge sampean wong ora tau metu iki. Ora memang lho lah sak jenis kok. Ya sak jenis, aja semlang, Bah. Lah ning kene iku ya pokoke kudu diplekke wong. Iki aku krungu jaman aku cilik melu bapake. Wong niki tembang niki cocok kangge sakniki. Nggih. Lirak-lirik. Plerokane sajak piye? Nah, warna-warna pacane sajak piye? Rambut sanggul, madul-madul diawul-awul. Saiki rambut madul ya diawul-awul mergo bar konangan. Piye yo? Dadi ukurane jiwa, lamun kurang becik anjalari, goreh rongeh lho. Sarawunge prayoga becik ndlita tung kuwi tampane ngono aku kasete duwe lho kuwi. Dundang tung. Lah nampane kudu kuwi. Lah sampean sing marahi kaya druntak iki mburi ora. Mapak kok. Ya terus apa? Dundang tung gong apa ya enek ora. Dindang Ecan kowe. Kuwi jamong goblok. Oh, mas aku kuwi aku wis. Ngono. Aku iki gaman apa tapi gaman selit. Wong iki lirak-lirik terus esuk kuwi sak omah. Nek Apa Kirun? Iki wae panjenenganipun ibu-ibu sekalian. Purba kali Ibu Suyatmi ngersakaken oyok-oyokan. Oyok-oyokan bapake oyok-oyokan. ya wis dioyok-oyok. Kuwi jiwit-jiwitan ya ana sing pelok ana sing slendro lho. Ngono. Nek lagune dong joget sore mau jenenge wolo-wolan. Wolo-wolan. Oyok-oyokan monggo. Ya. Yo.
Bareng wis laris sik kowe ninggal aku saiki. Nah, tenan. Sampeyan mau rek saele iki. Moro-moro mak wit dunduk. Ora bareng kowe laris saiki kok ninggal aku. Nah, tenan to. Grup telu kaya Lah, kok yo tinggal kari sita. Lah iya. Sampeyan mau rek tak kandhani to, Mas. Nek kowe turu wayah metu aku wani gugah. Lah nek kene. Kene sare kok aku wani gugah. Ayo ndagel, ayo ndagel. Lah nek disauri sak kecap. Pengen sudo bayaramu ngono to piye? Iya, iya. Ketoke iki mau Pak Jokowi jedul tindak rene iki mergo urung entuk pincuan. Terus munggah. Pun imbuh ping kalih kok. Ampun Pak, nggih syukur. Ikilah Bu Joko ke jan wong swarga ya, kagungan garwa Pak Joko. Ladenane ku ora angel. Tek ora angel, Pak. Ha wis biasane ana ta wong lanang iki pedes kepedesen, asin kesinen, klegen, Pak bapak iki ora. Utuhe enek apa ning dep ning kono syukuri lep-lep entek ngono. Lah iya padahal wong duwe dhuwit lho. Heeh. Kudune ning restoran arep milih daran sing model piye iso. Pokoke enek iwak, enek empal, nek enek sambel ora. Lah kuwi lho. Yo, piye? Nek ngono ya paguyupan Mbak Yatmi CS. Kene ra sambel bawang sak layah kok ngatasi ya. Sing pedesen malah ora lambene bokonge roro mekrok. Ngomong-ngomong lagu lawas. Nah, Ndang-ndang kumandang saindenging. Ayo. Nananino ibu kota. Ora mudeng kowe. Oh, Jakarta Indah iki. Jakarta Indah yo. Yes. Yo gak iso to Mas aku. Jelas to. Yes. Ayo, Bu. Iki ya gendeng cilik aku bingek iki. Ana neng kok. Monggo Bu Yatmi ayo. Kundang umandang saindenging ibu kota Republik Indonesia. Yuk, awas. Indonesia,
tahun 69. Pak Joko malah hafal. Lah iya, saiki nek Aku umur 10 tahun. tergantung ning awang-awang barang kok saiki Ono. diadal dadi kebanjiran tek kaya. Jakarta nek ora rupa saiki. Ing kutha Jakarta basah. Lah iya, Tanjung Priok kuwi remuk. Banyu mumbul ngelebi trailer. Soekarno Hatta dadi sawah. Lah iya. Bandara to. Bandara lah ya, Bandara Soekarno Hatta. Niki enten melih nek ning ya piye ya, kok nek lali ya. Aja, Pak. Wis engko sik. Coklat abang ijo Bah. putih coklat gudeg korim urung ya wis anu. Abang sambel goreng ijo gobes putih res nganggo. Ki asline ki Provokator iki malah mul iki. Lah mul kono apa no yo. Pokoke jalan. Kaya baku-baku anggere nek wong geneng-geneng gak yo. Iki urung sapu tangan, urung slendang wungu. Lah nek bandi ki apa-apa yo ngono yo genah cetha kae. Genah. Kosek, Bah. Ya lerem sih. Jare Pak Joko ki malah arep tindak karo Sibu sesuk ki. Jam 3 engko tindake. Pak Anu Joko to, ketoke setengah loro kok, Bah. Malah saya wengi. Tindak Jakarta karo ibu sesuk. Lah ingsun Surabaya. Yo piye? Rekaman JTV 4 episode. Wong nek iso ora tau leren duwite iki. Ayo tularan Jodipati kuwi kok. Bah, tak kira ki nek merongos ora tau payu kok. Malah kok kene kok Ora tau sapa omah, Mas. Sesuk JTV sedina sewengi utuh rekaman 4 episode. Isuk bablas Tulungagung. Nderekke Pak Heru karo Gus Satya. Aduh, Aku ora mbok jak tawa-tawa. Iya, Mas, kurang Ngejak siji. sampean melarat. Kurang siji lho, Mas. Kurang siji sing nggo bayari kowe apa piye? Kowe gak nampa. Aturke Pak Joko. Pangan. Ora apa-apa aku wis digawene ning Tower. Trower. Tower ki anu ruang kanggo aku khusus kuwi. Piye? Gen tower ngisore ke wis ditulisi. Kamar Sandirono. Mergo wis tak tengeri sik ya, Mas. Kowe diparingi iki ya gelem. men cedhak le nyetrum. Paringi ta? Heeh. Makasih. Patine Sandirono iki dek ning alas ketangga. Iya, tenan aku wis. Kodan. Wis dandan lho karo Pak Joko ya kaya kon rucate rasa dandan dadi. Nggih, jan kae nek jago kluru kae mesti Dadi yo. malong nanoni jago. Ayo dadi. Adi. Ya Pak Di. Diblek-blek sik. Pak. Niki kula nyuwun kanisangan sing kluruk jago burus yati sik. Ayo blek-blek-blek. Oh, enjuk kluruk. Wong kluruk dadak goleki catetan apa yo. Kok kluruke apa dadak ditulis ngono lho. Nah, wis burus yati sik. Iki sing feminim sik, jago feminim. Yo blek-blek kok. Blek. Yo. Kang. Wis pokoke aja ngantek kalah karo cangkem pitik kae, wis. Nah, wis ora nek bedane to. Kaya ngerti lagune Mbah Narto to kepitik kaya. Nek wayahe. Pitik ya bar penataran lho, Mas. Nek pitike babon nangrem. Sapa? Buyatmi. Yo. Kok kendangnya aja kuwi gedhe. Nah. Kok mogur mak kok ngono. Neh kok urung-urung kok blok. Lah nek biyatne kaya ngono lagu ana apa ketipung aku. Bojoku kuwi. Lha kendangnya ketipung. Wong gedhe iki kendangnya cilik.
kena nelek iki. Adi disik njogo iki. Iki sing ngrungokne radio Jodipati, kejane siaran apa ya ini kok ukuan kayak jenenge. Nek kluruke iki kudu dikluruk kabeh sik. Kluruk kabeh. Iki digoleki sing kluruke. Ben sekali-kali ben kluruk, bolak-balik kok njaluk dikluruki. Ayo Dewi. Ha. Pitik Klaten kaya ngopo kowe? Heeh, delok. Kowe enek sing pitik Arab. Wah, ngro ora Aku kok bedek yuyu ni mesti pitik bluroi kate. Cakarakak. Ora pitik bloro malah ora iso kluruk ketiban kayu. Tapi nek didu menangan lho, Mas. Ayo Dewi, blak blak blak. Rotok kacek. Lah iki pitik anis, pitik anis. Bangkok iki. Wah, tek gurmak jret. Kurang ajar. Rajalan. Ora ketara bar dipakani dedak. Teleke ditekiki kasar. Mesti teleke jinglike dhuwur dhewe putih. Putih. Lah nek iki. Lah iki Iki jago iki nelek gedhe ning ketoke garing dipijet teles. Letung. Iki jago mesti anu nggon dodo wis renek ulune kae. Heeh, brondoli. Kalau yo kluruke ki jago. Saing ngono pun, Ndang. Ayo. Wah, jan Yanter iki lho. banter iki jan. Wong pitik nek ngantek kaya sigar-sigar cangkeme. Pitik Bangkok kok padahal pitik kate. Lah iki Pitik lanang ya kurang ajar tenan. iki sing ketiban kayu iki. Heeh. Kuwi pitik bluro, pitik lanang nek jago ngregetke. Niki nggih kluruk kula. Luruk karepmu, angkrem karepmu, nelek ya karepmu. Aja diblek-blek. Ora usah diblek-blek iki kluruk dhewe iki. Kakak. Lah kula niku pitik wedok ora iso kluruk. Nggih sana. Ah, munine ngeten, kakak ketok. Ngono. Kakak ketok. Lah nggih. Iki kari dhewe iki. Pitik Arab nek iki. Pitik apa? Arab. Ono pitik Arab ireng. Ya nek pitik Arab mesti kluruke. Assalamualaikum. Ya. Pitik ora pantes blas. Dadi pitik kok gak luwes to, Mas. Kuwi mesti pitik lanang sing greget niku lho. Jare pitikmu ki lha mung Ah, nek iki. ketuban iki. Jajal. Hak. Kluruk. Blek-blek. Yo, Kukluk. kuwi apa? Kalkun. Kalkun. Kucluk. Apa bayi? Kalkun. Ora iso kluruk kalkun kok. Kucluk. Ayo. Nena. Yo, monggo. Purwati, ayo. Malang tumalang jagane kluruk istane lir celak-celak mayawi iki wis bangun esuk kata-kata niki
Lelo lo la lelo la lo lela lela blek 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 Mbah Kirun. Iki anu kuwi bekisar. Bekisar apa wong pitik ngerti nek sesuk arti ku slametan kok kuwi. Luruke melas. Jagone muni terus padha sing nyari. Lek. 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 Mi. Terus sapine menehke. Piye? Nyah. Lah kok ngelokke wong tengah lah kebune kok dodoan. Congek. Congek. Ambakno pitik ya padu karo sapi ya. Ngapa, Mas? Lha Mbak Yatmi. Oh iya. Nah, sapine iki jam 3 isuke bar diperes to. Karo sing duwe. Lagi turu lah pitik sapi nesu. Kowe kebangetan aku lagi turu lho bar diperes. Ya ini bengak-bengok ora ngerti wong turu. Dibene wong turu. Heeh, lah kok pitike nyauri. Sing di omah ku lho bedidil. Anakku dibeleh, ndokku didol. Mandak apa kene gabah tak totoli aku digurak kon ngalih. Sapine ya nyauri. Lah kowe ngono kok nesu, lah aku iki diplototi bendina, dirabi ora, dinikah ora jare. Lah iya. Monggo susune diplototi bendina. Elalo buyat mi ngendi ya? kreatif tapi yang ngrusakne aban. Apa? Sing ngenong kae. Napa? Lah lek nabu iki ora anune, ditutuki ngiwa nengen anune kae. Goleki laras karepe. Ngaten mawon iso nyambi karo udut iki lho. Wong santai jan gak kaya kae kok, Mas. Wong ora iso mat. Lah iya, kaya ora gagas apa-apa kae. Iya, iya. Nek tabuhan ngono ki ya sing penting aja nang kene bah, dirungokke kok mburi klir ngono ki piye ngono lho, Bah. Wis mau kok. Wong sindene apik-apik to. Suarane dadi greng ngono lho, Bah. Sing gender bareng yo. Iya. Kuwi putune Yamadipati. Budhe ta. Lah iya nek ngrungokke ngene iki aja kocedhakan kok nguri kono dimatke. Wah, kok wong serempek 6 kae mau ae serempek Yogjan. Alah. Ora enek sing guwak. Diluk neh iki panen pari iki, Mbah. Nguri niku. Diluk meneh iki panen pari. Jane iki nek kuwi Mas wiwit tandur iki kudu wis wayangan. Trungku metil ngono. Lah iya no metil ki yo iya, iki engko kan Ndoro Putri kan wis omong-omong ki arek wiwit, sesuk kudu wayangan neh. Monggo, Bah. Sing lepo mau urung. Iya. Sing lepo ki monggo arep wiwit neh. Napa Bu Jaka?
Nah, apa? Lah ini ngendikane Pak Joko niku jare akhir bulan ki ketoprakane gemolong ki gak jidon lho bae. Monggo 29 ki enek acara, monggo enteke 29 Pak. Apa ora sida ketoprak? 29 Istiqosah mongko enteke sasi Februari iki 29 ngono ta kan. Kok uripe kur kuwi. Lah terakhir bulane kapan? Ya terserah Pak Joko sing duwe duit ngono kok kowe cerewet. Lho lake kan akhir bulan Februari. Lah iki ngengkel perkara kuwi nyapa? Tak tekoni ya. Lah kadung ngijek golek utangan TV lho Pak Joko. Akhir bulan ini tanggal piro? 29. 29. Istighosah tanggal piro? 29. Esuk apa sore? Esuk. Lah ketoprakane bengi apa awan apa sore? Matur nuwun Pak Joko. Nyapa ta? Sida ketoprakan berarti bengi ketoprakane, isuk Istiqosah bengi ketoprak. Aduh. Laku utang TV sida kebayar aku. Lah ngitungi salah ta sing bener tenan mirengke ngendikane Pak Jokowi sing cetha to kowe iki. Pripun Mas? Ndek melak dawuh iki tanggal 30 Februari. Lah ora ngrungokke kok kowe. 30 apa 29? Lah enek apa ora Februari 30? Ya ora enek Mas, biasane 28 karo 29 lho Mas. Masa kok lah kuwi sing dina iki apa anakane ngono apa piye umpamane? Tanggal lo anakan. Tanggalan kok anak. Aduh tak utangne TV bae ra sida ketop. Mulane nek goblok ya kaya kowe kuwi lho. Mula sekolah ki penting ngono. Yo ngeling-eling cilik aku biyen. Apa Mas? Nek panen pari iki ya kothekan dadi ya lesunge dijengglunge. Oh, iki ya kok lumbung sik. Lumbunge sik. Wis to gake yo. Anu apa ki lesung jumenglung terus lumbung desa. Ha iya. Bias. Oh, buka to. No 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 no. No no no. desa. Ayo
arep tuku lesung iki regane pirang-pirang juta. Kuwi wingi nganyang 5 juta ki ra entuk. Nek lawas ra iso, Mas. Nggih kowe apa piye? Aku ndeloro. Apa iki Mas dikowak terus dicutuki bendina? Iki bonggol jati apik lho Mas. Lah ya jaman biyen ki nek grana bulan kae barang ayo kudu kotekan. Grana rembulan kae kudu kotekan, wayah arep nutu pari sing sepisanan ya kudu kotekan. Saiki wis ora krungu. Ora krungu. Lah kowe iki nek kanggone wong modern jare dianggep gugon tugon. Mongko mbiyen iki jane iki manut sejarahe wayang nek kuwi, ngono. Piye, Mas? Buta sing jenenge Kala Rau, ya. Heeh. Bareng ngerti dewa do muter gunung Mahendra metu banyune, ya ta, jenenge Tirta Amerta. Lak Buta Rau utawa Rembu Culung lak pengen ngombe kuwi. Lah nyolong diombe. Lagi tekan tenggak dicokro karo Bathara Wisnu tugel, gembunge jiblok dadi lesung, ndase gandeng wis mangan Tirta Amerta, urip selawase. Ngono. Lah Bathara Wisnu kuwi anane nyokro ngantek mati kuwi mergo dikandhani karo Bathara Candra kuwi Bulan. Mula Rembu Culung kuwi karo Bulan mungsuh bebuyutan. Nek grahana kae dianggep nek kuwi Dicaplok karo Rembu Culung. Rembu Culung. Mula gandeng dicaplok ben dilepeh awake kudu dipentungi. Ngono. Lah iya kuwi lakokno sok kapan? Lah kena wis didongeng. Ora iso kene ra dikelirke iki ngelirke mesti apik iki. Lagi ndongenge apik. Ana meneh Mas. Apa? Gending kuno sing ora tau metu Pak. Kemangka jenenge saiki dienggo anu. Yo. Sik to meneng ora sah kuwi, Cik. Jeneng gending kuwi dienggo golek pangan penyanyi pesinden ngantek sayaene. Apa kuwi? Campur sari iki apa wong-wong ki ngertine ra? Campur sari ki rondo kempling, nyidam sari padahal kan ra kuwi nek jineman. Sore-sore nang latar akeh kancane rame-rame bebarengan. Cane kanca ayo kanca mubeng desa kanca kae. Lah nek kuwi sing nano. sing kudu dibonusi sing gender penerus. Nono nine nono ning kuwi nek sing kuwi nek kuwi dhewe Mas. Bedone. Sing kalau sing merek Simplek nganggo Berko. Minggir Mas, minggir, mlipir Mas, mlipir. Lihatlah aku menari tari gembira loka. Gajahe Tapi ketan, tapene jali. Oh yes. Mambu. Wong-wong padha gumun karo montorku pipi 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 pipi. ya kuwi ora nganggo sing nganggo yo ngarep mau bah sing no ning Nek kuwi gak nganggo klik-kluk kae ora. Nedut Klik-kluk. nedut Klik-kluk. no Sing hafal sapa ya? Wani aku iki. Sing hafal sore-sore menenge tongku barengku. apa sing mlaku ngriyuyat iki genah jalan Yatne ya. wis setan radoyan demetran dulet jae Sore-sore. Mangga Bu. Mas Demben ki Purwati tak kon buka ngono kuwi malah sore-sore Padang. Ayo kanca padha katokan. ayo Bu Pokoke ngejar Boyolali.
kok ya enjuh Yuyatmi iki jan bel kok iso gregel ki le tuku ngendi. Ben. Saiki nek ngene iki arep ra ngakoni piye? Wis. Wis. Nek budaya ki Lah iya. segere kaya ngono. Barang ki nek saya langka ki saya larang. Rang. Saya iya Mas. Pokoke anggris saya lawas, saya kuno, saya tuwek niku saya apik. Ya. Ning ngenten siji sing saya kuno, saya lawas, ora apik, Pak. Napa? Tiang. Terutama wong wedok-wedok niku. Ya karek ndeloke kok. Nek saya lawas mboten. Lah Bu Prenggo saya tuwek kok saya apik Lah niku genderane. putune Yama Dipati ampun. Genderane malah saya. Lah iya. Rumangsaku kok Nenetnu nenetno. Golek sing saiki model ngene apa iso ngono ora iso. lah. Dek, sing genah nek pengendar wedon iso ngampet uyuh. Sing angel niku kok. Nek wong lanang lek ijer metu nguyuh wae. Aku rung tau roh ki. Yo parjiem kuwel barang kae ngendari Mbah Darman ora tau ki metu nguyuh. Ora tahu ya. Aneh tenan kuwi ya. Lah nek mul iku kuru apa-apa kuru. Yo ngono. Gending lawas apik. Nggih. Suluk lawas ya apik. Apik. Garapan ya apik. Arep ngomong apa saiki? Mula dalang nek arep mancik ning Jauh Dipati iki nyawane ning bun-bunan tenan kae. Apa paling jejer limbukan ya ta? Bodol candaan perang gara-gara nyura seprapat jam bar wis. Seblak barat. Wis. Moro gege tampan ono wahyu katentreman. Wah iki ngono bar kuwi Bima Suci. Kuwi nek karo Bima Suci kok bething ora. Ah sengit kok sampe. Kula pasrah. Mula niku pancen sinau kados ngeten niki wae lho. Ambak mung gending jineman apa ki campur sari. Niki nek mboten diaturke marang pendengar atau pemirsa, pripun rak ndarake campur sari ki rak bangsane mung kuwi. Mula niki kula dudah niku rak ten mriku. Iki karyane sapa ora? Pak Raji sing ngerti iki. Sapa to Mas? Iki mau karyane sapa? Jogja nek ra salah. Lah Cakrowarsita to. Lah ya Jogja to. Mbah Cakrowarsita. Lah nggih Jogja. Termasuk sore-sore. Lah ngene Apa kuwi? mula niku Padang bulan utuh. Purwati iki jalur. Wonten serat, Bah. nggih. Sugeng dalu Mas Bagong. Kula niki pamireng berat Radio Jodipati rumaos kula niku kok dereng wonten utawi dereng nate nyetel langgam cengkir wungu. Pramila kanthi serat menika kula nyuwun dipun sekaraken langgam cengkir wungu sak bawanipun menawi kepareng landhani penggalih ingkang bawa panjenenganipun Bapak Sajuri. Lho aku ora ngapusi iki lho Mul. Kowe kok terus yo karo Pak Dene barang ngono disepel yo. Kuwi apike sak deretan ki diworke ae. Ingkang nyekar langgamipun Ibu Betari Wilutama. Sapa iki? Utawi Bu Waranggana matur nuwun. Kula Bu Trinil Kedung Dawa. Kula mirengke ten Kereng. Ngrengket. Kering Waranggana. Oh, kering Oh, kereng. kiwane. Kiring Waranggana. Oh, Kaya ana sing nggih. Yo Pak Juri inget mboten? Nggih. dhuwur banget. Ya wis diwiwiti sik to Har, Pak Har. Nah, diwiwiti Har. Ayo Har. Sami mawon Pak Sajuri niki nggih mase kok niki. Wah, adike apa Mas to Mas Hartono? Sik. Mas Hartono ki masih Pak Sajuri ngono ta. Lah Pak Sajuri ki ponakane Mas Giarto ngono ta kuwi. Lah iya kok. Mbol iki aja diitung yayo wis ora. Ya, monggo, Mul. Alah. Gusti Allah. Saking suwine ning nek ora mayangkara rape. Ora kecekel. Ben karo ben mikir. Nah, judeg tenan iki.
wis koncatan tresna asih tanpa welas sirani Nek gedhe-gedhe to Mbah Kiron iki. Sak dalem ki swara renek sing elek. Ora enek sing elek. Mas Giarto, Kadodik Dedik gawe. Mas Hartono ki ya sing ane ya kumul kuwi tok kuwi sing adek. wit saka adrengkar sane Wes mul genti ben ora yayo-yayo wes. Jalan, Bangga. Tetep jalan kok. teka marang samu barang Oh ya cucuk le yayo ki ya cucuk. Aja meneh kok iki ngene iki Mas ganep piye dhek iki cekok. Terus ingkang kasandang benjang muga padha mangke ayo wong semene kok apik kabeh. Ngegong bareng ya apik men. Nggih, wayangan yang akan datang pokoknya nggon lungguhane yoga-yoga tak pasangi nomor. Ya sing apik diundi Mas. Diundi hadiahe kayak kono pokoke engko sing apik. Lah ngono. Ya mbok ngoten Pak. Kudu enek bonus lho Mas. Surprise to Pak. Iya surprise. Setuju iki. Setuju kuwi. Tapi niku lairi Semar malih mboten nggih? Nyapa keteko lairi Semar. Gak nggo dagelan. Iki lair Semar gak dagelan. Aku tekan Jombang balik lho mulai. Iya. Mas, Wis tekan dong bulu kono ki balik klepat. ambek sumpah wong ora tak kabari. Lah kok ya krungu. Dadi budal iki tanggal mesti sajeke urip dititeni engko. Heeh. Iki mesti gedeng karo lakon laire sempat. budal lah bareng ngono sekretaris ngomong, "Mbah, lah niki Pak Mbah Sandirono budal." Arep ngopo? Anu kan ngawur wae wong iki lakon klasik laire Semar kok nganggo dagelan. Ora enek cangik, ora enek balik dhek. Wongkoh kowe aku. Mbah, anu iki lakone lair anu Semar. Mboten enten dagelane, mboten enten. Lah aku tak balik ngono. Matur ke Pak Joko, aku balik aku. Oh alah. Nguyuh tekan Jombang. Yo. Yuwana salami lami Yo, monggo. Sapa iki? Bu Warangkono alah ngger ngene. Yo. Wah, Mbak Rosyati genah bintange iki ya. Kedung tindahe
Nuwun, Mbah. Nggih. Sing gender apal banget lek nintingi ket mau ketara nek wong apal iku ketara. Amin. Tintingane dhisiki ngene ketara. Ora kaya mbul ming gogo-gogo. Wong kok isane kur Yati Pati. Wah, matur nuwun nggih, Pak. Alhamdulillah. Ke laku. Pun nggih. Kula niki kok goleki ndara. Plek udara. Iki monggo sing buka Buyatmi. Terus ditampani sinten? Kesim apa? Kesingsal, kesimpar. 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 Oh. Anggung kawaryanakang palaga simpar sumar banjran ingkang